Nir empati Panglimbang 5 menit dina Setu Kliwon tanggal 20 Oktober tahun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 13 ayat 1 tekan ayat 9. Sawetara dina iki donya jagat maya nembe diramekake karo prakara nglalune mahasiswa Universitas Udayana sing jenenge Timoti. Akeh kang duga menawa mahasiswa tingkat 7 iki nglalu kanthi nibakake diri saka bangunan tingkat 4 jalaran ora kuat nyangga sanggan panginan utawa bullying kang katindakake dening kanca-kanca ing kampuse. Sing banget ing prihatinake yaiku nadyan Timoti wis tiwas nanging sawetara kancane isih nerusake anggone padha mbuli. Kanca-kancane mau padha nulis ing sosial mediane tembung-tembung kang ora ngatonake rasa bila rasa babar blas utawa nir empati. Ing atase para mahasiswa kang kudune akhlake luwih becik tinimbang wong liyane jebul nyolong pethek. Tumindake ora nuduhake minangka wong-wong terdidik. Saura-urane ana mahasiswa 5 kang kudu kawetokake saka universitas awit pokale kang banget ngina pepadha mau. Memper karo prakara cecala, Santo Lukas ing waosan dina iki ngaturake paseksen bab sawetara wong kang nglaporake prastawa Rajapati kang nemahi sawetara wong Galilea. Wong-wong Galilea mau dipateni dening Pilatus saengga getihé campur karo getih kurban kang padha dipisungsungake. Dek jaman semono, bebendulan kacilakan kang nemahi sawijining wong utawa kelompok wong asring kagayutake karo gedene dosa kang sinandhang dening kurban. Kanthi tembung liya, wong kang kena bebendu utawa kacilakan jalaran dosane kang gedhe. Mula kang dumadi sabanjure tumrap sing slamet yaiku sikap nyukurake utawa ipat-ipat raksana kon. Panemu kaya mengkene iki kadarbeni uga dening wong-wong kang atur palapuran marang Gusti Yesus. Wong mau rumangsa luwih becik, luwih bener lan luwih suci tinimbang wong-wong kang padha kena bebendu mau. Kaajab, Gusti Yesus paring pambombong. Malah manut panemuku, kanthi marak Gusti Yesus satemene wong-wong mau kepengin ngajak panjenengane melu nyukurke para kurban bebendu. Nanging pranyata paring wangsulan dalam Gusti Yesus ora kaya kang kakarepake. Gusti Yesus ora mbombong lan ngombyongi sikape wong-wong kang rumangsa luwih suci mau, ananging malah paring piling. Sangkamu wong-wong Galilea sing mati iki luwih gedhe dosane tinimbang kabeh wong Galilea liyane. Marga wong-wong mau ngalami nangsip kang kaya mengkono iku. Ora kandhaku marang kowe. Nanging menawa kowe ora martobat, kowe kabeh bakal nemahi pati kanthi cara mengkono iku. Kanthi wangsulan iki Gusti Yesus kersa ngelingake menawa bebendu utawa kacilakan ora katemtokake dening dosane sawijining wong. Bebendu lan kacilakan bisa dumadi amarga dosane liyan. Tegese wong-wong padha nandhang cilaka merga dadi kurbane wong-wong kang padha tumindak dosa. Pamartobat bisa dadi srana ngalisake wong-wong saka bebendu lan kacilakan. Jer kadurakane wong bisa kakendhaleni, kepara malah bisa kamareni. Kanthi wangsulan dalem, Gusti Yesus uga ngelingake wong-wong mau supaya ora gampang nuding alane liyan. Luwih becik nganakake refleksi alias panglimbang kanggo diri pribadi, banjur dandan-dandan diri tinimbang nuding-nuding alane liyan. Para tresna lan kinasih, mbuh kawetu ing pocapan, mbuh amung kandhek ing batin, sikap nyukurake wong kang jroning bebendu uga asring kita tindakake. Luwih-luwih rikala bebendu mau nemahi wong-wong kang kaanggem mursal, mbeling, beda panemu lan sak piturute. Awake dhewe ora age aweh empati lan donga kang becik
ananging biji diri luwih becik tinimbang wong-wong mau. Gusti Yesus ngilingake bebayane wong-wong kang sombong, rumangsa becik, resik, saleh lan suci. Prayoga padha nglelimbang diri sadurunge bebendu tumempuh ing awak kita dhewe-dhewe. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mukli nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Kados mula uga sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.